Weh. Niken sandale kuandel. Bene tok wong wedok saiki iki ngono kuwi kok ya. Lah Mbak Jendur tas ini kan lho mun disaki kok ya. Oke. Wating Ya. Wating Minal aidin wal faizin. Hati Beh, suarane sendur pancen penak tenan. Suarane sendur pancen penak tenan. Nah. Hati-hati lho sampean cedhek lampu lho. Lampu kuwi bengi brepes lho kuwi. Dadi netesi. Lek bengi ngantuk nangis lampune iki. Mung sira wong merahati dasar kewes gandes luwes sak solahe cunduk kembang hati ngambar-ambar ambrek wangi ngagem remo pelangi wimbo anggrek resep hati iki bangsa tembang jineman. Jineman mat-matan ngene iki ya dionekke ditepungke karo para nom-noman. Oh ngono, para pamriksa. Dadi seni budaya iki pancen adiluhung tenan kok. Wis pokok terima kasih Pak Sanjaya luar biasa. Piantune iki wah blater. Aku iki mlebu ning daleme panjenengane iki sak ora-orane mangan gedang urung tutup wis disuguhi jeruk. Oh, aku pengen jeruk. Jeruk lekas tak onceki disuguhi semangka. Aku nglirik semangka. Aku lha piye wong sakabeng rampatan ki dedaharan apa-apa enek kok ya. Bareng aku ora seneng aku ki klengkeng. Aku mek nglirik tok kaduan. Lah mejane amba. Dadi kan jimuk ngene ora teko aku. Ha kaya macan luwe blarak sempal Teledak sare tansah dadi nguji wate ngandika arum gumebyarka tonate jane kang pindho mustika saipo endah ing panggoda den santosa ing lahir monggo Silvanur Maulita kene. Ini atur panglipur jumeneng rayu ana Lita Lili Tata. Oh. Karo Niken ben pinarak dhisik. Oh ya. Niken ki luar biasa. Bengi iki iso rawuh. Wah, alhamdulillah. Nduk Lita. Dalem. Kali Niken pun kenal nggih. Sampun. Sampun. Gadah WA-ne. Gadah. WA-ne sampean ya digawa anu Niken. Disimpen Om, kok dibeto nomor lek beto pripun? WA-ne Niken ya
sampean gawa. Lah iki WE sapa kok digawa iki WE sapa? WA. WA-anmu. Male WA-anmu ya. Menika wonten Kediri. Nggih. Dusun Suwalo, Sambirejo, Pare. Dalem Agung Pak Sanjaya utawa markas besar Sanjaya Group. Wah iya. Treke pirang-pirang. Tenan aku bar sowan rene Dik. Kapan kan aku rene to? Nggih. Anu lha ditelepon bengi-bengi aku kaget. Waduh, wis esuk-esuk mon Pak. Kula di acara kontrak SKD kali Patrick. Oh, SKD kontrak lho aku karo Patrick kontrak. Yo Le. Awake diteken wong loro aku ngono. Kontrak SKD, siaran karepe dhewe. Iku poso ra nek kuwi aku sumyur anggenmu. Alhamdulillah iso tuku iso tuku jajan bodok. Alhamdulillah. Dadi saorane dalu menika ngatur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Balik njajal balik. Nggih. Balik ki tembang sing mau bengi kan njajal balenono. Napa? Apa jenenge Kapilot? Oh, Kapilot. Kapilot. Nggih. Nah, kuwi ning jane pundutane pirang-pirang nduk iki ana Banyulangit apa piye? Aja, engko. Wonten Banyulangit Gubungan Semoro Sri Kucing kalian wis ya kuwi. Saking Enggah Mbogem Gurah. Oh, Mas Enggah. Juga menika nyuwun Dewa Tresna kalian Kusuma Wijaya kalian Pupu Sing Nolo. Menika buat Cakra Budaya Indonesia dari saya Mas Tulkiem kalian Mas Gawer Pare Kediri. Mas Gawer. Mas Gawer iki ora asing neh kuwi. Sahabat karipe Mbak Sendur. Oh, IP kok ya. IP kok karep. Ya jan niku nggih. Nggih. Slendro ya. Nggih. Di Gramyange nyuwun sewu Mas Din kula aturi Gramyang. Mas Den. Deni, jenenge Deni. Deni ta Mas Deni ta. Ya. Kepilot buat warga masyarakat mapan wonten ing Swaluh sedaya kemawon. Wonten dalu menika rawuh wonten Dalem Agung Pak Sanjaya. Ya. Lagune apa? Kepilot kula sawah sapa ngendut. Kok ya namane kula barang ta anu Lita iki. Lha panjenengan ya kuwi jenenge tembange wae. Kuwi parikan jroning tembang. Matur nuwun Kepilot. Juga terima kasih menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing dalu Pak Dalang kalian kru sedayanipun badhe request gending menika Dewa Tresna. Nggih. Saderengipun matur nuwun. Sejahtera selalu. Saking bos napa kene? Bos apa iki? Kedok. Wo kelok, kolok. Angel tulisanmu iki. Wo kedok. Mbolah wis tulisan dhewe iki. Ya, apik lho kuwi. Nggih matur nuwun, Pak. Nggih, kula aturke Dewa Tresna iki lagu apik kuwi. Aku roh kuwi lagune sapa ya kuwi sing gawe. Kuwi ya padha karo anu ki mau, yang terbaik dari Pak Sanjaya ki. Ku lagune ya lagu terbaik. Rumah Samu ya.